ternyata Gusti Allah menciptakan jin lan menungso ora kejabalia namung kagem ibadah dumateng Gusti saking ayat Quran iki menawi saben-saben mustaka ngrumangsani tujuan penciptaan awal menungso urip teng alam dunya niki mestine kathah piyayi sami sadar diri, sadar posisi lan pada sadar rai. Dume wis bahas rai iki. Lawas banget orang ngaji karo wong Cilacap nggon bagian kulon. Sekitar setahun yang lalu kula ngaji tenggene Grumbul napa nggih Pak? Cikalong wayah dalu ngaji maning ki alhamdulillah ketemu awug-awug kula. Teng mriko-mriko selain Cilacap Kebumen ora ana awug-awug. Lagi ketemu awug-awug maning ketemu bahasa narai barang. Kula nggone milih bahasa miki wis alus banget ke. Saben-saben mustaka niku sirah. Cara wong Sidareja kene apa? Ndas. Lewi parah maning nggih. Wis ana rai gari ketemu ndas. Ya wis nyontek melu bahasane wong Sidareja kene. Kalau saben-saben ndas jareng ku nyemelu bahasane sampean. Saben-saben menungsa ngrumangsani tujuan penciptaan awal menungsa urip nang alam dunya niki mestine kata menungsa pada sadar diri, sadar diri karena akhir-akhir ini setelah kita meniteni dan menengeri ake menungsa lupa daratan, lupa diri. Padahal kangge njumbuhaken rasa kemenungsan, kangge ningkataken rasa kebijaksanaan, menungsan niki amat sangat diperlukan life skill, personal self awareness. Lah kuwi bahasa asli kroya Sidareja kene langka. Tak ulang. Life skill, keahlian hidup, personal self awareness, kesadaran diri. Nek cara bahasa Indonesia sadar diri, bahasane wong Inggris life skill, personal self awareness. Nek cara bahasane wong Sidareja nek ana rai karo ndas. Berarti sadar diri cara wong Sidareja gue ngutek. Ngut. Lah soalnya akeh wong ora ngutek zaman siki. Nembe dititipi gagah cantik, nembe dititipi ngilmu sitik, nembe diparingi sugih pangkate naik, nyatane pada urip serampangan, lupa diri, lupa daratan. Padahal kula panjenengan sedaya niki nang Gusti Allah kon sadar diri. Nek bahasane wong Sidareja ngutek, tapi bahasane Gusti Allah wal tangdur nafsum ma qaddamat li ghadin. Nek arep tumindak kuwi mikir dhisit li ghadin go dina ngesuk nang gone dina kiamat. Soale ternyata ana makhluk selain menungsa sing lebih sadar diri. Sinten makhluk sing lebih sadar diri ketimbang menungsa? Jenenge setan. Namanya set. Nah kayak gue nyosi ngomong set jenengan ngendikan tan. Kan bagi-bagi tugas ben ngajine mangko nganti jam pinten? Jam pira? Jam 5 sore. Ya Allah. Niki kula mulai salam jam 2:04. Mandape jam 5 sore. Berarti ngajine mengko 2:30. Subhanallah. Berarti wong Sidareja kene geragas. Ngaji nggane 2:30. Mudah-mudahan tidak ada halangan satu apa. Minallahumma. Ana makhluk lebih sadar ketimbang menungsa jenenge set. Jare sapa? Setan makhluk paling sadar diri soale sampai diabadikan teng Al-Qur'an. Lho kok Al-Qur'an mengabadikan sumpah setan? Nggih. Gara-gara nih diabadikan teng Al-Qur'an ben kita menungsa anak Adam supaya pada ngerteni bisa ngeling-eling
ternyata setan antuke bersumpah, fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Setan antuke bersumpah, duh Gusti Allah, nyong ke setan nyong mumpuni. Nyong mumpuni, tapi si ngomong setan. Nyong setan mumpuni. Sebelah tangan diam-diam menghanyutkan. Kendel-kendele ngarani mumpuni setan barang. Set. Fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Iki pae tegawe nang nyong. Duh Gusti, kula niki bersumpah ora usah nganggo setan, ora usah nganggo mumpuni. Kula bersumpah gara-gara kula niki dipecat dengan tidak hormat, saya dikeluarkan dari surga, maka kula bersumpah akan sampai detik apapun kula menghalang-halangi Adam lan anak seketurunane saking siratal mustaqim, saking dalan ingkang lurus. Begitu sumpah setan yang disampaikan oleh mumpuni. Tukang ceramah dilawan. Dari sumpahnya setan sampai diabadikan teng Al-Quran, ternyata setan niku selalu mengupayakan bagaimana carane menungsa tergelincir teng perbuatan dosa kanggo ngisuk nang neraka, kanggo ancik-ancikan nang set. Nyong direwangi ngucap tanpok bepelit. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Ternyata setan selalu menggerogoti menungso, selalu ingin menggelincirkan menungso gawe dosa supaya ngesuk nang akhirat menungsa nggo ancik-ancikan nang neraka, ngene ku kanggo balane set. Nah kaya kuwe nyong direwangi ben gone ngaji nganti jam 5 sore. Salat asare 5:30. Kebiasaane wong Sidareja. Salat asar kene 5:30 ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Jangankan Pak Camat, jangankan Kapolsek dan Ramil Pak Lurah, wong ngaji mawon tiap dina digoda setan. Berat maning angger pengajian rutinan. Setan demen banget gue karo muslimat sing ahli rutinan. Sengaja setan niku menyusup tenggene tempat majelis taklim. Setan niku sengaja nyebaraken tepung. Setan nyebaraken bene sing ngaji pada kelilipan, itulah menyebabkan wong ngaji mesti mripatengan. Paham banget kok. Ngesuk gak lesan dene ngantuk yo sartina ya kelilipan. Rasa-rasane, socane, netrane, meripate, telapukane kuwi bobote kaya 5,5 kilo. Dadi rasane kepingine merem bae lewi-lewi sing ngisi pengajian Kiai Dr. Andes Supriyono. Karo Kiai Muhaimin sing sarunge ngelinting mentul-mentul kayak shockbreaker motor. Bisa kelilipan sing ngaji sepuh-sepuh deh. Ngene merem tambah ngles. Pakai ngepelinyong. Tenang Kiai engko tek belani engko Kiai engko. Tenang iki. Mulane sampai jam gangsal sonten iki. Yang kedua, setan niku sengaja dugi teng majelis taklim mboten namung nyebaraken tepung, tapi nyebaraken paku teng palungguane panjenengan sing akhire nikulah angger ngaji rutinan mesti wegik bae. Obah bae sing wis sedheku slonjor namaning gubet mburi tekuk ngarep.
Nah, sing guyon kulina gue anu. Leres. Sing jere kecuk, semutan sing kembeng. Sing jere matike kumat. Niku karena alah serepet barang gue. Jan penyakitnya wong desa banget ya serepet. Ternyata memang karena setan sengaja nggodha wong ngaji. Bayangkan wong sing ngaji lagi nang majelis taklim teng tamane swarga mawon digoda setan, apa maning sing dadi camat. Tenang bae Lur, ora balur. Senajan ngaten empun tambahan SK 2 tahun kita nderek bahagia. Tepuk tangan dulu dong buat kepala desa seluruh Indonesia. Adilnya hari ini ketika kepala desa memang jabatannya 2 tahun menika tambahan karena kemarin sempat pandemi corona yang harusnya APBD buat membangun masyarakat sementara harus kecorok kangge BLT dan PKH. Maka hari ini ditambahi 2 tahun adalah untuk memakmurkan masyarakat dalam rangka kepala desa agar lebih leluasa menggunakan sedoyo daya upaya untuk makmurkan desa tenggene Indonesia khususnya Sidareja. Tepuk tangan dulu buat Pak Kepala Desa seluruh Indonesia. Sing penting kantun didongakaken Pak Kepala Desa paringi sehat panjang umur, dados lurah sing amanah, jauh dari sifat yang dolim, tetap dados lurah sing ahli ibadah. Allahumma. Apa maning sing dadi lurah? Setan yang khusus menggoda pejabat namanya setan akwan. Saya ulang, akwan, bukan bakwan. Dumara keduman senek sing deling-eling bakwan. Setan akwan adalah setan yang khusus mengganggu pejabat. Jam 8 isuk kudune wis nang kantor, setengah sanga isuk sinanggone bojo nom. Wih pejabat kana udung kene. Tenang Bu Camat, tenang Bu Lurah, aman, aman. Niki Sumerep Pak Camat. Kalau wingi Pak Camat nggih kondangan teng nggen kula matur nuwun Pak Camat ya. Jenengan ra kondangan ya? Pancen sengaja orang ngundang sampean. Mok nanggonku kana ngentok-ngentok kan repot. Guyonan. Hajatan buk cilik buk gede semeriah apa disiapkan seperti apa namanya wong barang gawe mesti nggo omongane leres. Ning sing penting wong barang gawe diniatna aja nggolet bat. Nek barang gawe kok nggolet bati, wah barang gawe stres. Jujur bae nyong barang gawe geden-gedenan kaya ke jenura bati babar plotas. Tapi wong hajatan diniatakan ikramud dhaif. Saya ulang, ngenji nek jeran kagungan hajat barang gawe ikramud dhaif, memuliakan tamu. Wong kula mawon panitiane niku camat Kabagesra sampai Pak PJ Bupati nggih turun tangan, tiang Pemda nggih turun tangan nggih hajatane kula. Soale napa sepisan ya barang gawe ya khusus barang gawe ya kepingine umume wong barang gawe, tapi lah sing kondangan be sepirang-pirang kegebiana sing amplop 2.500 wingi ya ora apa-apa. Kayane kana wong Cikalong. Kula niataken ikramut dhaif mulyakaken tamu sampai trafone nggen kula Pak Lurah dados trafone nggen kula niku pun jaman biyen banget. Karena trafone niku memang jaman biyen mboten kiat nggih daya sing gedhe, kula mau sampai dadak ndamel trafo. Jan langsung sewengi mboten nonton sewengi niku namung 3 jam ganti trafo. Gara-gara memang trafone mboten kiat nggih dados berkah dikampilaken kalih seluruh pejabat teng Cilacap. Tepuk tangan dulu kangge Pemda Cilacap, matur rembanon sangat matur nuwun. Ngisuk jenan barang gawe kaya nyong ora apa-apa kok direwangi nang camate. Camat lurah digoda setan. Kudune jam 12 siang salat duhur nang kantor.
Malah jam 12 siang jalan-jalan nang mall, nang supermarket, tapi itu pejabat kene kono sor langit adoh. Kudune APBD nggo bangun masyarakat ternyata dikantongi dhewek. BLT PKH kudune wong melarat sing nampak, malah dulure dhewek sing nampak. Sitkin jenengan keprok-ngeproki sapa? Nyang lagi cerita pejabat kono seorang itado ternyata jadi pejabat digoda setan. Jangankan yang jadi pejabat, kita petani, kita pedagang dinten niki digoda setan. Setan yang menggoda pedagang namanya setan zalitun. Saya ulang, zalitun. Kudune nimbang barang sekilo 10 ons tapi mung 9 ons. Namanya ketempelan setan zali. Barangnya bosok di sukna tengah, sing ayu-ayu nang pinggir. Anak pedagang kene kayak gue. Anak mangkat wonge. Lambine warna apa? Warna ireng. Dadak ngarani nyong barang. Ini nembe anak kikitmu seblak tengen bae kok. Wong anu barange ora apik dicampur karo sing tes apik, sing bosok disokna tengah, sing apik-apik nang pinggir supaya sing bosok melu payu ngapusi sing tuku. Ternyata niku juga ketularan setan zali. Kulake asline 8.000 tapi ngendikane kulake 10.000. Wis ngapusi sing tuku ngulet badhe kakean jenenge ketumpelan setan zali. Dadi angger nang pasar Sidarejana bakul kok curang, pedagang kok sekarepe dhewek ora usah diundang asmane, undang bae zali. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maning dagangane laris, durung salat ngakune. Salawat sareng, salatullah, salamullah ala toha rasulillah, salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi petani, salate terkadang lali, apa maning musime tandur, salate di ya Allah apal kabeh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pak camat, salate terkadang telat, apa maning sing dadi lurah, salate sak wayah. Lurah kene ora salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi bakul, ngomong salah ngakune betul, apa maning dagangane laris, pelem kecut ngakune ora pedagang kene ora kaya kowe modele. Mudan sing dadi pedagang, sing ahli sembayang, sing dadi bakul ya uripe sing pada jujur, sing dadi pejabat sing padha nglakoni ahli salat, sing dadi lurah sing rajin ibadah, sing dadi tentara ingat dunia sementara, sing dadi polisi angger menteng kelek nateng nggiling ati-ati malaikat saben detik menpelengi. Jane yang wis diomongi nang bojone nyong, Bu. Nyong ora lenje-lenje. Mumpung bojone nyong ora melu.
Nah yang gara lenjer oleh akeh. Pak Polisi, satu kehormatan bagi kami loh Pak Camat. Kami kalau ada hajat masyarakat, ada pengajian, Camat, Kapolsek dan Ramil rawuh mendukung kegiatan kepala desa kangge kegiatan keagamaan sosial niku banggane luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Forkom Pincam Sidareja semangat luar biasa. Apalagi Pak TNI, Pak Polisi, memang kudu demen ngaji. Saya baca dadanya Pak dan Ramil, TNI AD. Terima nasib ini apa adanya ya. Lembah mana temen ya. Memang polisi TNI remen ngaji karena polisi TNI punya wewenang untuk megang senjata kangge keamanan. Tapi kalau polisi TNI jiwanya, mentalnya ndak sehat, waduh bahaya. Gampang dor tapi ra tanggung jawab. Oh gitu ngerti ku ya. Mesti wong Cikalong ki, wong Cikalong. Jadi hari ini satu kebanggaan dan kehormatan Pak Polisi, Pak TNI remen ngaji, sareng kali Pak Camat adalah dalam rangka dandani citra polisi dan TNI. Masih punya citra kan nggih Pak nggih? Derek seneng loh Pak kalau di desa-desa dan kampung-kampung polisi, Pak Babin Kamtipmas, Babinsa, derek ngrewangi banser niki kami derek seneng. Insya Allah kalau polisi selama dekat dengan kali ulama, dekat kali para yai nambahin berkah anggen dados abdi negara. Tepuk tangan dulu buat polisi dan TNI yang Republik Indonesia. Anu niki ngajine sampai jam 5 sore kan? Iya mung tak kontoknya. Genahna. Oh sekedap niki saderenge kula lanjut niki rebana dari mana? Oh dari mriki. Subhanallah ki nemu bahasa anyar nang Sidareja. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki karena semangat Mas. Sing semaur merasa bersalah. Dari mana? Dari mriki. Niki karena semangat saya sawer untuk grup rebana dari mriki. Kula seneng loh nyawer santri. Santri niki nggih. Ya santri tapi mandan tua sedidik. Mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Ya Allah nganti merebes milih kenyong ya Allah. Ki merebes milih campur keringat ya Bu ya. Alhamdulillah niki saestu jenengan panas-panasan umpek-umpekan kados niki ndak masalah. Saestu. Tenanan. Mudah-mudahan sing jumeneng justru badane tambah sehat. Sing adeg badane tambah berkah. Berkah makmur kanggo sanggung ibadah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing penting jenengan muslimat ada NU di pundak kita niki kudu tetap jaga adab. Soalnya ngapunten ingkang kata ibu-ibu hari ini sholawatan silahkan. Sing penting jangan sampai menggeol-geolkan badan gone sholawatan. Soalnya saniki lagi rame kita wong NU di pojok-pojokan terus ngapunten. Apa malih teng sosial media. Dengan adanya majelis sholawat kados lare sing sholawatan ngiwil-ngiwilaken bendera nih kok. Kula nggih seneng, berarti ada kemajuan ketimbang bocah nom-noman isine mung nyekele HP sampai judi online, masang slot, game online dan lain sebagainya. Silakan Anda sami sholawatan, ngiwil-ngiwilaken bendera diantara jarane meluapkan rasa cinta kali Kanjeng Nabi. Tapi saya harap tetap njogo adab, jangan sampai sholawatan malah suul adab. Kula gambaraken ngeten sebelah tengen. Assalamualaikum. Derek langkung nggih Bu Lurah. Nun sewu Bu, sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi antuke sedekah dari hasil duit korupsi. Maaf ya, ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten? Sing ngengking, Bu. Putrane ngaji teng pesantren, sae napa mboten? Sae, tapi nggone biayani putra nang pondok dari hasil mindai patoke tanggane. Maaf, mboten saged mencetak anak soleh-solehah. Karena tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik pula.
ngiwil-ngiwilaken bendera nang solawatan lho. Benderane mon gambare habaib. Gambare mawon benderane para masyayikh, guru-guru besar kita. Kayak contoh Mbah Hasyim Asy'ari, lajeng Mbah Maimun, dereng malih gambar habaib ingkang lintune. Dawane 15 meter setengah tapi pringe pring nyolong. Padahal kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik pula. Ngapunten ingkang kathah Kiai, nun sewu sangat. Kula wingi ngajene nganti jam 5 sore kan? Iya takon tok nyong. Iya, gawe emosi seneng ya Bu ya. Ya Allah. Bu. Ingi kula sowan teng Tegalrejo, nderek-nderek bojone kula walaupun kula sanes alumni, kula nderek-nderek bojone kula nderek rutinan Ahad Kliwonan. Kula nembe ziarah saking Mbah Ndori, terus kula diajak wonten ing dalam-dalam Ahlul Bait. Salah satunya pas kula sowan tenggene Gus Yusuf niku wonten Kiai Bantul Yogyakarta. Nah Yogyakarta niku nggih daerah panggirane piyayi-piyayi sing tata kramane bahasane waluse luar biasa. Lah Pak Kiai ini kepanggih kula terus ngendikan, "Iya Allah mumpuni." Nembe kita tatap muka ketemu asli jeblet cilik kireng merongos ya. Untung sing ngendikan Kiai ora apa-apa tak terima nang nyong. Nah jujur itu menyakitkan. Mumpuni ya Allah ke orangnya nang nyong ketemu sampai nang gone daleme Gus Yusuf ke ngarep curhat. Curhat nopo Kiai? Kula seneng jenengan pada merongos duwe fan. Mbok ngaji nang Sidareja ping 20 rolas tetep ana jamaah sing melu ngaji. Gano wingi Cikalong udan kenang kene balai desa pas terang lho sing rawuh nganti mambak-mambak. Pada merongos defen nyong seneng. Tapi nyarep titip pesen mumpuni jan. Ya nyong seneng anak kiai nom pada ceramah tapi kan kiai kampung dadiran job. Siki barang anak job didomplengna acara Sidareja bersolawat umpamane. Ya nyong seneng sing mimpin gus-gus enom, para habaib. Tapi jan pengajiane munggo topeng trok, bisa nengge topeng Kiai. Lah, pengajian sedurunge Mahalul Qiyam, tahu Mahalul Qiyam enggak? Serakalan, asyrokolan, sing solawatan ya Nabi salam sambil menengadahkan tangan, kali jumeneng menengadeg. Pengajian sedurunge serakalan ya pengajian ora dirongokna. Pengajian seuise serakalan malah ditinggal bubar. Nasib kiai kampung mumpuni nyung yarep orang njaluk apa-apa lah kurang curhat tok. Atus niku modele. Nah niki sing anu artek belani mau kiai iki nang kene nggih. Tenang kiai aja ngepeli nyung meneng kiai. Kula pernah pengaosan radi tersinggung ini ku nggih maaf niki bisane Pak Yai Pak Forkom Pincam Pak Lurah lungguh tang kursi niki tidak membandingkan dalam-dalam wonten apa ya Allah kadar ketutupan payung be bisa payungnya sing digarna tutuke melu megar weh santai pancen the power of emak-emak ras terkuat nang alam dunia kuwi jeneng wong wadon kuwi apa maneh sing ritinge kanan belok ke kiri muga-muga dadi ibu salehah kabeh Allahumma ngeten wontene meja kursi kangge tamu-tamu ingkang wonten tengah mriki bukan membandingkan status strata sosial mboten. Tapi niki ikramud dhaif. Masa iya Pak Camat malah lemprakan, wong anak kursi malah lemprakan kan panitiane berarti orang ngormati to Bu. Lah niku kula ngaji teng lokasi pengajian persis kados niki tapi wonten tulisane. Tulisane mandan unike ngeten. Meja bupati dhewek, meja camat dhewek, meja kapolsek dhewek, meja danramil dhewek, meja kapolsek dhewek, meja lurah dhewek. Giliran mejane kiai Kiai sedesa didadosaken setunggal meja mak seretet tulisane kiai lokal. Tek nyung kerasa dong. Kenapa malah kula sing tersinggung? Lah tersinggung kepriwe?
Walaupun jenengan biyen dukung kula teng Indosiar 2014 juara nasional, teng 2017 teng Asia, satu-satunya peserta dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti, wong Cilacap. Bangga ya putra daerah nyong ki beda lah maning diboyong nyong dadi ora moni wong Cilacap maning wong Temanggung ki. Wis dituku kepre maning sih. Payu-payu ya brambang boy. Kayak nyong arep payu rabi banget wingi iki kok. Ya pancen kula alumni Prawan Tua wis jujur-jujuran bae lah. Ya 28 tahun nembe payu rapi kan perawan mepet jeneng iki. Mepet banget arep 30 tahun. Kita kenapa diklale nyong lah. Walaupun juara 1 berulang kali teng Indosiar, bentar-bentar viral teng YouTube, tapi ngapunten, kiai niku lho guru pokoke kula malah kiai kampung. Allah yarham almaghfurlah Romo Ki Marzuki ingkang kapundhut 2014 2 hari menjelang kula juara setunggal teng nasional 2014. Kiai kula kapundhut, gurune kula malah kiai kampung yang paling dari langgar 1 ke masjid lain, dari masjid ke musola lain, paling gede-gedene wong yasinan wong 15, rutinan paling wong selawe, sing ibu-ibu muslimat rutinan biasane ngamplop kiai kampung kuwi 50 ki kuwi. Niku kiai niku kula niku. Mulane tapi aja nyepelekna karo kiai kampung kiai lokal. Sebab justru kita ngerti dongane wudu merga kiai lokal. Kita ngerti tuntunannya sholat merga kiai lokal, betul? Bisa ngerti huruf hijaiyah merga kiai lokal, leres? Ngerti syariat Islam merga kiai? Anak kayak gue yang direwangi lokal lagi gue. Men Kiai Supriyono seneng, ulang. Jawab, ya. Ulang. Aja nyepelin kiai lokal, karena kita ngerti dongane wudu merga kiai, ngerti tuntunannya sholat merga kiai. Bisa maca Quran merga kiai, apal turutan merga kiai, sampai amplopnya Mumpuni lebih gede ketimbang amplopnya kiai. Sebentar. Pancen leres kula kali Kiai Supriyono, amplopnya gede amplopnya Mumpuni. Tapi walaupun amplopnya gede Mumpuni, dongane kula kali dongane Kiai Supriyono lawi ampuh dongane Kiai Supriyono ketimbang dongane Mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Wetek belani Kiai. Kenapa dongane Kiai kampung malah lebih ampuh? Karena wong biyen nek tirakat niku bersih, ora kecampur lumpur, ora kecampur belet. Bukti nyata mboten namung Kiai Supriyono, Kiai biyen dukun bayi contoh lah. Dukun bayi zaman mien ngrewangi wong babaran, Masya Allah. Padahal orang rumah sakit, langkap puskesmas, mantri setiap kecamatan ya silangka, tapi dukun bayi ngrewangi wong babaran. Kowe nek wong ora ahli tirakat, wong ora ahli sembahyang, ora mungkin dirahmati nang Gusti Allah. Bayangna lho namung donga, ya Allah, yusartina mugandang-dang babar, brah Al-Fatihah. Bukti nyata ampuh. Wong biyen babaran kan ora dijahit. Halo. Wong biyen babaran kan ora dijahit. Lebok-lebok natrok. Dikiranya orang ngerti apa? Lah kowe nek dukun bayine ora ahli tirakat, ora mungkin ana pinemu wong biyen nembe babaran ora dijahit. Sing dipilih si kunir batuke, sing garing dalan bayine. Kan ora masuk akal. Tak ulang ki. Wong min babaran kan ora dijahit. Ora dilepok-lepok nadrok. Lah sing dipilih si kunir batuke kok sing garing dalan bayine. Kan ora nyambung. Tapi niki sing dimaksud kiai-kiai kampung, wong-wong biyen ketika ndonga sipate asyhadur ruh. Saya ulang. Kiai kampung wong zaman biyen nek ndonga asyhadur ruh langsung nyambung teng Gusti Allah. Kenapa langsung nyambung?
Pak Ki Supriyono, Bapak Kiai Muhaimin, Kiai Awaludin. Ketika mucal ngaos orang mengharapkan pamrih. Ketika mulangi ngaji mucal ngaos orang kepingin terkenal. Orang kepingin viral yang sita gedok merinding kula. Orang kepingin FYP nang TikTok. Pak Kiai Supriyono mucal ngaos orang numpak Pajero, wong orang duwe. Kepeliting tindonya. Tapi dari sinilah gara-gara ikhlas mucal ngaos tanpa rasa pamrih, ora kepingin terkenal, ora kepingin dikenal, ora kepingin viral, niki kagungan sifat asyhadur ruh. Sekali ndonga nyambungi gampang karo Gusti Allah, merga antuke babat alas mucal ngaos. Ditongake keke kita sing sehat panjang umur, rezekine sing barokah, sumrambat dumateng kita para jamaah. Tepuk tangan dulu dong buat ke kampung Sidareja. Gede tuan detak perintah kon keprok kurang nih gue. Sederenge lanjut niki ngapunten kula nampi titipan amanah saking panitia dan keluarga besar muslimat dan ranting NU Sidareja. Ngapunten nggih. Nek wonten titipan amanah sekedap kula menyampaikan. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kami keluarga besar panitia muslimat dan ranting NU Sidareja telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sekitar 2,5 tahun. Kawit tanggane nyong meteng babaran sampai meteng maning. Meteng babaran sampai meteng maning. Iyalah. 2 tahun malah 3 tahun nggih. 3 tahun ya meteng babaran nanti meter maning memper nggih. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi kemaslahatan muslimat ranting Sidareja dan kangge ambiantu setiap santunan anak yatim yatim piatu di ranting Sidareja, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Kena ke gue tulisane orang andel temen kerenyung kok. Bu, jenengan sangu arto mboten? Sangu ngapunten ingkang kathah sepindah panjang rawuh mriki silaturahim. Kaping kalipun pengaosan. Kaping 3 badhe diajak sedekah. Diajak boten dipalak, ora ditodong, tidak diminta tapi diajak. Namanya diajak mangke mastatoktum sesuai kemampuan. Maaf ya. Anu bakul brambang maringi sedekah 10.000. Wis banter banget kowe. Tukang deres maringi 10.000 wis pol-polan kue. Tukang matun maringi sedekah 10.000 wis empot-empotan kue. Menurut tukang tandur maringi 10.000 disebut akeh, penganggepe tukang tandur. Tapi masa camat akeh malah maringi 10.000 kan ra pantes ya. Sebentar kotak infaknya ampun gugup muter. Malah kalau bisa naik dulu kotak infaknya 1 teng panggung mriki. Akan saya awali dulu. Niki jilbab ireng klambi coklat cocok dan memikat niki asisten kula. Walaupun asisten sing nyemplungna duit tapi kan duitnya nyong. Kita kowe ngerti dhisik berapa salah paham. Niki asistene kula nggih matur rembah nuwun sanget. Anu Bu Lurah ketua tim penggerak PKK, ketua panitia badhe nderek sedekah mboten? Ya sedekah gelange beseleng nanti tekan kelek kayak ngene. Ali-ali ini bis keong-keong. Lu ya Allah kuwi malah sekeong temenanan kuwi ya. Wah. Mas sainggane jenengan pada melu ngrogoh dompet. Sing orang gawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak silakan monggo melu ngrogoh sakathok. Lurahe sarungan ra kathokan ya. Nggih. Matur nuwun Bu Lurah. Sampun matur nuwun. Grup rebana rasa melu sedekah jenengan be mung arep-arep sawerane nyung melu sedekah. Mung-mungan. Sudah dimulai dari saya, sepindah malih. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi mutlak niki nggih ngrewangi kemaslahatan kegiatan muslimat ranting NU plus kangge setiap santunan anak yatim piatu. Monggo niki kangge kemaslahatan sudah kami mulai dari atas panggung. Monggo kotak infaknya silakan muter. Monggo sinambi maca salawat nggih Bu nggih.
Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa nilam Muhammad wa Aba Bakri Siddiq khairat siddiqi siddiq sayyidil khulafa, narju min fadlil maula an'im lana bi shifa. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala habibikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa nilam Muhammad Umar ibn al-Khattabi, mubashiran bil jannah wa bil adli syahira, narju min fadlil maula aslih bihi halana. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. wa nilam Muhammad Utsman ibn al-Affani, kanzal haya wal iman wa mushtaqat du'afa, narju min fadlil maula iqdi hawaijana. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. walilam Muhammad Irman Ali Haidara, zikhrah nabiyil wali wa sayyida syurafa, narju min fadlil maula farrij bihi hammana. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dipulanjut kangge efisien wekdal. Barang kula ngadeg masyaallah nang isor jambu tokal ya menungsa bareng kayak ya Allah. Alhamdulillah niki jan bener-bener gene ngaji lagi piknik tamasya nggih Bu nggih. Zaman seniki mboten ngertos jambu tokal, ngertine jambu Jamaika. Padahal asli saking Cilacap, daerah Banyumasan niku jambu tokal. Leres Bu? Warnane putih, tapi makin nek mateng mandan pink sekedik mandan jambon. Nggih mboten? Wangine Masya Allah Jamaika kalah. Dadakan menungsa iki wis senenge mangan barang impor. Mantep ya jambu Bangkok.
Lawi mantep maning jambu bol. Eleh. Padahal ana jambu sing enak banget jenenge jambu tokal dan niku Pak Lurah tesih melestarikan jambu tokal niki alhamdulillah matur nuwun bagi panjenengan yang ikut hadir teng mriki tetap menjaga fasilitas yang ada napa malih niki teng gene kantor balai dusun balai desa Sidareja sakjane badhe teng lapangan tapi teng lapangan rumputnya niku juga sangat dijaga dados pangapunten sepindah malih saya mewakili segenap kepanitiaan nyuwun agung pangapunten sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh melebihi kapasitas mugi-mugi saestu panjenengan kanthi ikhlas nggih Bu nggih. Kotak infaknya tetap muter ngajine dilanjut supaya panjenengan pirsa lan semangat anggen nyantuni anak yatim bahkan berbagi tenggene hal-hal ingkang diridhoni kali Gusti Allah. Allah janji kali panjenengan masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Tiara mensodako niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu setiap tangkai mangke cabangnya 100 ping pitu sama dengan 700. Tasih ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kangge piyai-piyai ingkang remen membelanjakan hartanya teng dalan sing diridhoni Allah. Amin Allahumma. Kula menawi diajaken sedekah napa malih ken mandu jamaah kula mengutamakan ikhlas nun sewu ora kudu akeh leres nggih Bu Ketua Panitia Bu Muslimat kenapa karena ngapunten contoh ki mumpung camate rawuh ki arep awe sepira gaji camat ki ora sepira gaji Kapolsek Ndaramil gede-gedene sewulan 7 juta ku bis kepotong cicilan karo tagihan leres nggih Pak Camat. Pulau gagah numpake mobil Ventaris tapi kan gagah galih gagah tapi nyilih mobil Ventaris bisa nganggur bisa adol dume pejabat rawuh nang pengajian dipalak nggak bisa begitu ngumpungaken lamun si lamun lagi pas gawa dompet lunun saya maaf niki jajal hanya untuk rasa gengsi kudune maringi mampune 100 dadi 500 kudune duite nggo bangun APBD nggo bangun masyarakat akhirnya kecorok pada nggo bangun tapi ikhlas niku menentukan ngamale kula panjenengan ceritane tenggene kitab Qisatul Aulia dijelasaken ada seorang manusia fasik napa niku fasik niku ya KTP-ne Islam tapi jarang sembayang. Contohnya siapa nang gini ya? Arep banser tapi banser ikhlas ora gajian babar belas. Wis Pak Ndaramil lagu sebut saja begitu. Pak Ndaramil niki nggih contoh ikhlas nggih Pak Ndaramil. Soalnya menawi Pak Lurah sing nggih contoh nek amplope kula kepotong malah repot niku Pak Ndaramil. Ajar Pak Ndaramil ora melu mbayari nyong iki. Tapi tenang Pak Ndaramil niki walaupun kelihatan pahit di awal tapi nanti manis di akhir niki namung nggih contoh nyambut asmane sekedap Bapak Ndaramil berarti pangkatnya pun letnan kapten insyaallah mangke kondur langsung naik pangkat Pak Kapolsek yang tadinya AKP mangke kondur langsung kompol mawar 1 serang nganggo balok-balokan maning Pak Camat nginjing langsung mboten namung camat badhe langsung teng Pemda mangke kabah kesrak ampun ngendikan kali Pak Najib kok geser posisi malah repot nun sewu Pak Ndaramil Agus niki ya pengajian rawuh tapi sholat Jumat arang-arang iyalah wong sholat Jumat seminggu sepisan aman ya aman Pak Ndaramil Agus satu ketika maaf meninggal dunia wafat sedo Camat Sidareja Kapolsek Pak Kyai Saryono Pak Kyai Supriyono oh kepeli ping telunyu
Pak Kiai Supriyono, Pak Kiai Muhaimin, Pak Kiai Awaludin nyolati, Pak Lurah Sidareja nggih nyolati. Niku teng sop ngajeng niku ulama kali umaro nyolati Pak Ndan Ramil. Ternyata bareng disolati wayah dalu Kapolsek Sidareja ngimpi Pak Ndan Ramil datang ke dalam mimpinya Pak Kapolsek. Ketika Pak Kapolsek mimpi kaget, ih ya Allah, Ndan Ramil Agus bareng jenengan sedong ganteng temen ya. Mungkin ngerti kartune sampun salat Jumat barang ngarang. Tapi bareng sedo kok wajahnya cerah. Kula pirsani niki kuburane jenengan kok malah kayak istana. Kayak fasilitasnya hotel bintang 5. Sampai-sampai daharannya enak-enak, widadarine ayu-ayu. Lah niki ngamale jenengan apa Pak Daramil Agus? Dene kok bareng sedo jenengan malah uripe dadi kepenak. Pak Daramil Agus ngendikan karo Pak Kapolsek niku nang jero ngimpi. Walah Pak Kapolsek, jangankan sampean wong nyong maring nyong awake dak beter Herman. Bisa-bisa niku nyong bareng mati nyong kaget. Kuburanku didadekna swarga nang Gusti Allah, tapi jebule Pak Kapolsek dudu merga ngamale kula. Lah terus gara-gara apa? Gara-gara nih Pak Kapolsek. Wenjing pas kula pun dados jenazah, ana wong sing nyolati kula ikhlas banget. Nih kuwi gara-gara ikhlas nyolati kula, melahire kula kebagian berkah wong sing ikhlas, njur kula nang kuburan dadi uripe kepenak. Sapa gue? Pak Daramil, ciri-cirine Pak, sarunge nglinting mentul-mentul kayak sok beker motor, kupluke nieng, klambine coklat, tapi semune wis mandan abu-abu. Nek kuwi sing nyolati nyong paling ikhlas gue. Tapi sofe nang buri dewek. Apa Pak Kiai Supriyono? Ora. Pak Kiai Supriyono nyolatinya malah mau ngarep-arep berkate tok. Kiai jadi kepelimaning kayaknya. Kepelimaning nyong sok walat niki nggih contoh Pak Kiai. Nah, nek kudu Kiai Supriyono ki sapa maning? Apa Lurah Sidareja? Lurah Sidareja nyolatinya malah wis ngincer bekas randane nyong. Gue contoh tok Lur, contoh, jenenge contoh kan ra mesti kudu nyata. Lah terus apa wis kakian panu pertanyaan, wis langsung bae disebut Pak Daramil. Asmane sapa? Nembe arep diucap asmane. Ialah malah Pak Kapolsek gugupen tangi. Gara-gara garwane njaluk imbuh. Wedang kopi. Dadakan jeneng pikirane ngono-ngono. Akhirnya Pak Kapolsek bareng wungu tangi niku getun banget wong gari disebut asmane ku malah gugupen tangi. Akhirnya bareng di turok-turok namaning, gue ngomong turok-turok na yangil gue. Gue kudu wong sing ahli biasa ceramah gue. Angger di tilem-tilem namaning ya. Mbok dikira wong ketilem. Disarek nah mbok dikirane nang pesarean kan salaman nih bareng diturok kena ora turu bareng bisa turu kering ngimpi malah diuber wong gemblung. Pak Daramil ora rawuh maning nang ngimpine Pak Kapolsek sing akhire jur 2 hari berikutnya Pak Kapolsek mertakonan kowe karo wong Sidareja. Sapa sing kirane sarunge nglinting mentul-mentul kayak sok beker motor, ciri-cirine seniku kupluke sing nieng. Ternyata nang Sidareja langka maring Cikalong ya ora ketemu. Ketemu nang pojokan alun-alun, jebule ternyata sing nyolati kanthi ikhlas malah tidak di soft depan, tapi ternyata soft paling wingking, pancen leres sarunge mentul-mentul kayak sok beker motor sampai kupluke nieng.
jebule mung sekedar tukang macul, tapi sholat jamaah ora pernah ketinggalan. Bahkan setiap enten tiang sedo warga Sidareja ninggal pasti piyambake ora pernah absen nyolati. Lah ditangleti apa sih tujuan jenengan nyolati jenazah? Nyongutu camat, nyongutu lurah, nyongutu kiai, kula mboten gadah power teng masyarakat. Pikire nyong wong dinan-dinan nyong anu macul karo deres, kuatire ngesuk ora ana sing nyolati nyong. Mumpung nyong ana kesempatan fardu kifayah tiang nyolati jenazah, hukume wajib tapi iso gugur nek wis ana sing nyolati lah. Aku mudah-mudahan bagian wong sing ikhlas nyolati wong ketika sedo, ngesuk ketika nyong sedo pun ya ana sing nyolati nyong. Mung kados niku tok. Tapi ternyata ndadosaken ikhlase manah malah mboten namung berkah karo sing ikhlas. Sampai jenazah sing disolati pun pikantuk berkah saking wong sing ikhlas. Mula ikhlas niku bener-bener penyelamat ngamal. Ketone sepele tapi memang beratnya ikhlas niku adalah di mana kula panjenengan sedaya tumbuh saking kesadaran diri. Maka alhamdulillah tenggene penghujung Muharram, tesi Muharram niki nggih. 28 Muharram leres tenggene penghujung Muharram, mari kula panjenengan sedaya pengajian ini adalah kangge anu ngaji nganti jam 5 sore kan? Ya tak kontok nyong, ya Allah. Jenengan ngaji rong jam setengah kuat, Bu? Nganti jam 5 sore kuat? Bapak-bapak sanggup? Wala bapaknya sanggup, ibune kuat nyora milu-milu we. Nah kula niki jujur mawon bagi-bagi wedang kali Bu Lurah. Soalnya niki pernah kok wedange bening kabeh kaya radiator. Jane nyang wedang susu ya doyan jane nyong. Lurah ibu ora pengertian. Guyonan lur. Ora sami dadak kradakan golek susu. Bakule wedang malah lagi melu ngaji nang kene. Maka nun sewu sanget niki Pak Lurah ngontenaken pengajian sareng kali muslimat dan ranting NU wonten inggene Desa Sidareja dalam rangka memuliakan bulan Muharram. Halo. Yang belakang assalamualaikum. Masih sadar ya Bu ya? Soalnya kula kuatos Bu, yang ngantuk si nikmat tapi kena ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangat karo. Niku paham. Nasi uduk iwak tongkol, mripate ngantuk cekelan kunci mulane ya karep-karepe nyong sing nyekel mik kuwi. Untung esin nomor baute si kenceng. Mulane wong biasa ahli zikir, nek ahli zikir mbok kaget kaya ngapa mesti sing kesebut asmane Gusti Allah. Contoh garwane Firaun ngene ku Sayyidah Aisyah, sanes Asyah. Nek Aisyah niku garwane Kanjeng, tapi bojone Firaun niku namanya Siti Asyah. Siti Asyah niku walimah sholihah luar biasa. Sampai saking ngalamai niku ternyata Siti Asyah setiap ketika lagi ngendikan pun ora kelalen nyebut asmane Gusti Allah. Dilalas ketika Siti Asyah lagi disisiri nang pembantune, sisire tiba maklunting karena terbuat dari tembaga niku sisire klunting kenang keramik, piyambake kaget ngucape subhanallah. Gara-gara kaget ngucap subhanallah, ngucap tasbih, pembantune terus laporan karo Firaun. Jadi wong kebiasaan zikir kagetane yang ngucape asmane Gusti Allah. Wong biasa zikir mesti kesandu ya astagfirullah innalillah, wong biasa zikir. Tapi nek wong ora biasa zikir kesandu watu ngucape kasar assalamualaikum. Sekedap ada nasar apa nggih? Dereng ki ora budek ya Bu ya wong kok. Gena-gena ada nasar kok dereng.
Sekedap maksudnya kula nek adzan asar kita break sekedap hormat lan nyambut datangnya waktu asar, makanya sak sampune adzan dilanjut malih kayak gue Yusartina. Sekedap adzan asar leres nggih? Sekedap dipirengaken. Leres nggih. Adzan asare masjid alun-alun Sidareja. Nggih, monggo kita midhangetaken kanthi hikmat sasampune adzan ngaose dilanjutaken. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tesi kaparingan umur ngantos dumugi asar menika.
Salatnya wajib, ngajinya juga wajib, jalanaken wajib tapi nyepelekaken wajib. Jare kitab Sulamut Taufik niku namanya murtad khafi. Napa niku murtad khafi? Menyepelekan yang wajib untuk menjalankan yang wajib niku ya salah, niku dosa. Contoh, ngodok Ramadan tahun wingi dereng disarutan, nganti mlebet Ramadan tahun niki niku namanya jalanaken wajib tapi nyepelekaken wajib. Niku cara Sulamut Taufik murtad khafi. Murtad khafi niku imannya separuh rusak. Pramila walaupun tidak ada ayat Quran atau dalil ingkang menganjurkan cepet-cepet nyarutang kodok, tapi tetap kedah kula panjenengan onten kesempatan dang enggal nyarutang. Contoh malih, dume lagi ngaji wajib, sholatnya juga wajib, tapi kok menyepelekan sholatnya, niku tetap coro kitab Sulamut Taufik namanya murtad khafi atau setengah imannya niku rusak. Pramila karena kita sudah mendengar sholat adzan sholat asar, maka kula panjenengan sedaya monggo niat sholat asar teng sajroning manah sak menika, monggo. Kenapa kok niate sholat asar sak menika? Supaya mangke kula panjenengan sedaya tidak disebut menyepelekan hal yang wajib. Karena innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Pramila mangke bakdo pengaosan panjenengan dumugi dalem lungguh sekedap kangge ngeringaken keringat, njur ambil wudu terus melaksanakan sholat asarnya. Mudah-mudahan sedaya dosa-dosanipun kita sedaya dipun ampura dening Allah Subhanahu wa taala. Lungguh kita tamriki lungguh ingkang beta manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sedekah niku bersih rezeki. Pramila kenging napa Gusti Allah ngendikaaken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah niku cinta kalih wong sing taubat dan Allah cinta kepada orang yang menjaga kesucian diri. Ngapunten niki kula kali lenggah sekedap pareng nggih Bu. Ya nom-nom kayak iki ya rematik tetep duwe serepet jenenge pengantin anyar sih ya Bu ya. Semandan dengkule nggo nyambut gawe wingi alhamdulillah. Lah sowan-sowan Tegalrejo niku wah santri Tegalrejo Magelang Masya Allah Bu. Kula pada udu santri kana kula nggih milu bojone kula mlaku karo dengkul. Pantesan santri niku kuat-kuat dengkul ben ngapal. Dengkul nganti ngapal. Soale ta mriko ya mlakune ngesot Bu. Dan alhamdulillah kula ampun kaparingan berkah saking sowan-sowan tenggene Tegalrejo Magelang Mbah Yai. Alhamdulillah barokah doa saking masyarakat, berkah doa saking para masyayikh guru-guru alhamdulillah pun mandan badi sehingga ketika kula sowan-sowan mriku kula nggih kaparingan berkah doa saking para masyayikh matur nuwun sangat. Lanjut niki nggih. Miki tekan apa ya? Oh iya. Gusti Allah cinta kali menungsa ingkang taubat dan Allah cinta kepada orang yang menjaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian ati napa malih kesucian rezeki. Pramila Kanjeng Nabi ngendikaaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapa wonge kebiasaan mangan barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Bahasa Indonesia ini remang-remang. Cara wong wetan samar, ora cetrak, mboten cetok, cara kita ora jelas. Oh, bureng. Bureng apa burem? Bureng. Bureng ya wis ora apa-apa, bureng. Ora patia jelas, halal ora, haram ya ora. Contone nopo? Nemu pelem. Nemu pelem peleme lurah Mariman. Mariman niku keponakane Marimas. Dan sewu ya lur.
Untung adine Marimin. Nah Marimin, Marimun, ngapunten nggih Pak Lurah. Nemu pelem-peleme Lurah Mariman. Lan jenengan bareng nemu peleme Pak Lurah Mariman dipundhut dipungut dibeto kondur terus didahar. Lah dereng nyuwun ikhlase Pak Lurah Mariman, dereng nyuwun halale Pak Lurah Mariman, kok dibeto kondur njur didahar, niku namanya makan barang syubhat. Kan nemu mumpuni, nemu kue malah kedawan gagang. Anehnya wong Indonesia, wong nyombe karo wong Indonesia Herman. Angger nemu apa? Be mesti ngucape rezeki anak soleh. Kawit kapan wong soleh mangan barang sembarangan jajal? Padahal secara syariat jare kitab namanya kitab I'anatul Thalibin. Nemu niku malah resikone gedene luar biasa. Pernah kula ngaji teng Taiwan, ora usah takon ceramah nang Taiwan nganggo bahasa apa? Xie ni hao ma mahau ni. Kula ngaji teng Taiwan. Taiwan negara kecil tapi ternyata disebut negara maju. Ya dengan kontroversi presidennya oke lah monggo, tapi ada nilai keislaman di sana, di mana nemu barang apa baik. Mbok niku dompet geletak nang pinggir dalan seminggu, ora mungkin pindah, ora mungkin geser dan tidak mungkin berkurang isinya. Karena teng Taiwan ada satu peraturan, nek nemu ora langsung disampaikan pihak berwajib dalam sekian waktu jangka tertentu, berarti sing nemu adalah sing nyolong. Karena nopo? Berarti sudah ada niatan-niatan yang tidak baik. Bahkan teng taksi kok dompet keri mbok nganti keri telung dina, supir taksi mboten purun ngutik-ngutik, yang numpak teng mriko kalau asli orang Taiwan pun mboten kersa ngutik-ngutik niku dompet. Pernah pas kula ngaji teng Taiwan niku ada orang Indonesia nggih niku TKW yang ternyata kehilangan kopernya. Dalam waktu 24 jam kopernya balik, karena niku ternyata kopernya kembar persis plek jiplek kopernya. Nah ternyata setelah dikembalikan isinya pun utuh. Di sana ternyata ada satu peraturan yang memang luar biasa, bukan negara Islam tapi pakai hukum Islam. Kejujuran niku nomor setunggal teng negara maju. Sehingga teng kitab I'anatul Thalibin ben wong Islam Indonesia niki paham. Nemu niku malah urusannya panjang sangat. Aslinya contoh niki nemu dompet, nemu dompet kok ternyata tidak ada identitasnya. Maka menurut anjuran dari Kanjeng Nabi, siarkanlah di pasar. Kenapa harus di pasar? Wong lambe pasar, nampak kabar mesti buanter gone nyebar. Nggih mboten? Nah, hari ini ada medsos, grup WhatsApp, Facebook, silahkan dompet menika diumumkan tenggene Facebook utawi tenggene media sosial. Tapi ternyata jarak durasinya itu ada. Jare kitab I'anatul Thalibin durasi expired dompet kan nganti tahunan. Bareng 1 tahun berlalu niku ternyata tidak ada yang ngeklaim niku dompetnya sinten. Anjih sugeng rawuh lan paring mergi rumiyin niki panjenenganipun Ibu PJ Bupati. Anjih siap. Niki panjenenganipun Ibu Awwaluddin Muri ingkang PJ Bupati, pejabat sementara Bupati Cilacap, panjenenganipun Bapak Awwaluddin Muri. Berarti sak menika ingkang hadir adalah Ketua PKK Kabupaten Cilacap. Sumangga sawetawis menika Ibu Awwaluddin Muri derek kersa alhamdulillah hadir derek ngrawuh pangaosan dinten menika. Monggo Banser tim keamanan para ajudan paring mergi pun sambut kalian Pak Camat kalian Ibu Camat kagem derek nyambut kerawanipun Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Cilacap. Semoga Ibu Awwaluddin Muri alhamdulillah
Derek hadir nggih matur mbanun sanget. Nggih, saged miyos mriki Ibu monggo pun paringi margi remen. Monggo-monggo. Nggih, waalaikumsalam warahmah. Nggih. Oh, ngrsaken lungguh teng mriki monggo-monggo Ibu sareng. Nang kene isih bisa jago nang kursi maning nggeri Ibu. Pekewuh nyangge pekewuh nggih. Nggih, geser mriki teh, tak Siti geser mriki. Monggo kersa Ibu sakecanipun nek teng mriki wontene beningan kabeh soalé Bu nggih. Teng mriki wonten awu-gawu, wonten cotrot sing dicokot langsung mlekotot, wonten lapis, wonten klepon sugeng rawuh Ibu. Sami sugeng Ibu. Matur nuwun pangestunipun. Monggo-monggo. Badhe teng ngandhap niki. Oh, ngaten-ngaten jinjing monggo-monggo. Kenapa kok kula kali Ibu Bupati Cipikat-Cipik iki besti kita Matur nuwun. Sugeng rawuh Ibu alhamdulillah pangapunten ingkang kathah kami sudah memulai acara. Jenengan rawuh teng mriki jam pinten, Bu? Jam 12 subhanallah jan duhur nembe mudhun langsung tindak mriki. Masyaallah matur mbanun sangat ana odong-odong ana kolbak barang ngasih damtek benggo ngungsungi menungsa. Ora mung trima engkel damtrek sing bisa jengat-jengi dhewe kae damtrek. Timiki mudhun ora tuk siji-siji suntek bae langsung. Ya Allah, beke kuwi kon bayar. Alhamdulillah sugeng rawuh Ibu, kami sudah memulai acara tadi sekitar jam 2. Dalam minggah wau ceramah jam 2 lebih 1/4 alhamdulillah. Tadi malam sudah acara kegiatan santunan anak yatim piatu. Menika Bu Ketua Tim Penggerak PKK Ranting Sidareja, menika sekaligus Ketua Panitia karena niki pengosanipun ingkang wontenaken Muslimat NU dan Ranting NU wonten Sidareja. Tepuk tangan dulu buat kepanitaan dan rawuhnya Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Cilacap. Sing tepuk tangan utangnya lunas kabeh. Ya sing amene banter ketara utangnya akeh. Muga rezekine sing barokah. Lah niki Ibu Bupati rawuh jam 3:30 niki kula sing kegasihken apa jenengan sing telat Ibu? Apa jenengan sing telat? Terima kasih sudah sadar diri, terima kasih Bu. Atur nuwun, panjenengan kersa hadir mawon adalah satu kebanggaan dan kehormatan kami. Wonten PAC Muslimat Kecamatan Sidareja nggih hadir, Pak Camat, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Sidareja nggih rawuh, Pandaramil Pak Kapolsek menika Pak Ki Supriyono. Sebelahipun Pak Ki Muhaimin, Pak Ki Awaludin kadose pun kondur mangkene nggih. Nggih. Oh menika pegi subhanallah nggih kalem banget Pak Waludin. Kuatir di roasting teng kula soalé saya nggih Pak. Niki Bu Bupati sedikit informasi tadi sudah perjanjian dengan jamaah. Niki makin niki nembe adzan asar. Dados sebagian makin niki sami salat asar rumiyin karena persis ngepasi adzan asar niki sebagian wong mambak-mambak banget kepingin merisani merongo saya Ibu Bupati. Nah niki perjanjian insyaallah mangke cekapan sampai jam gangsal sonten ngaten niku nggih. Ngendikane Kyai Sidareja biasa salat asar 5:30 sonten Bu. Nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih Bu nggih. Pembahasannya mangke niki innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri. Nemu dompet, mau kan nemu peleme lurah mariman ya kan? Seniki nemu dompet, aturan tegene kitab I'anatul Talibin nemu niku malah persyaratannya panjang. Nemu dompet tidak ada identitasnya, maka aturan dari Kanjeng Nabi siarkanlah teng halayak umum. Zaman seniki wonten medsos siarkan teng medsos, tapi ternyata durasi dompet niku bisa expirednya tahunan. Tapi setelah 1 tahun berlalu sudah diparingi pirsa teng masyarakat tidak ada yang ngeklaim, tidak ada yang ngaku niku kagungane sinten. Maka yang nemu dompet niku boleh menggunakan isinya dompet untuk kemaslahatan. Tapi wonten tapi nih bareng 1 tahun berlalu duitnya sudah digunakan untuk kemaslahatan, ternyata sing kagungan dompet ngakoni bahwa niku adalah dompet kagungane piyambake. Maka yang menggunakan kemaslahatan wajib mengembalikan sesuai dengan
barang ingkang digunakan kangge kemaslahatan. Paham nggih Bu nggih? Niku aturan nemu niku. Lah tapi jare kitab I'anatul Thalibin untuk barang temuan yang punya durasi expired pendek mboten kados dompet. Contoh niki. Bakul tahu tempene tiba. Bakul apa sih? Cicit. Anu mandan ora ketata sih miki ngene mikir sih. Bakul tempene tiba. Oh ya. Lenek bakul tahu tempene tiba ki tempe sing ngendi kan mumet gue. Iya salah keceledot. Berarti mumpune si menungsa anak sale ya wajar Bu. Bakul tempene tiba. Sing nemu tempe Lurah Mariman. Niki kula justru meninggikan ratingnya Pak Lurah kan bisa periode kan Pak. Iya ngesuk ben rong periode dadi nyalon maning kepilih. Lurah Mariman nemu tempe. Bu Bupati niki ngene cekikikan wis ket mau. Nah cekikikan bae. Lah ternyata Pak Lurah Mariman sebagai kepala desa yang jujur langsung menginformasikan kepada masyarakat. Sekedap, lo tertanglet kalian jenang sing biasa ngurusi tempe nang dapur. Nah, kan kena gue ngurusi tempe nang dapur. Menurut salah paham, kena salah pahaman banget. Bu, durasi expired tempe nganti tekan bosok pinten dinten? 3 dinten. Oke. Hari pertama, Lurah Mariman sudah mengumumkan di grup WhatsApp milik pemerintah desa Sidareja dengan caption tempe nih siapa? Langkah sing aku tetep dong durasi expirednya kan 3 hari. Hari kedua disiarakan tetep mboten nonton sing ngaku. Sampai hari ketiga detik menjelang bosok iki tempe. Lurah Mariman tetap menyiarkan tempe nih siapa? Ora ana sing aku. Ketimbang bosok, expired, kadaluarsa dan tidak bisa dimanfaatkan. Di Jornabai juga enggak masalah. Cuma ketimbang mubadir akhirnya oleh ketua tim penggerak PKK dimasak jadi tempe garing apa? Lombok oseng ijo sekarepe campur karo jeroan gitu. Tim penggerak PKK kreatif campur jeroan. Lah ternyata bareng didahar apa hukumnya? Hukumnya halal, boleh dan itu sah, tidak jadi haram. Kenapa? Karena ontan durasi expired sih ya ketimbang mubadir. Kecuali dompet kados wau 1 tahun berlalu yang punya terus ngeklaim, maka yang menggunakan kemaslahatan jare kitab I'anatul Thalibin wajib untuk mengembalikan. Tapi ternyata bareng 3 hari harapan bosok beorana sing ngaku akhirnya dimasak dan hukumnya halal. Tapi hari kelimanya sing duwe tempe ngakoni rawuh maring balai desa ngucap lurae tempe neng nyung gue. Asal jangan tempe bae sampean Lur. Lurae ngendikan, "Lho, kula nggih mboten nina, pun kula umumaken niki buktine teng caption 3 dinten kok. Jenengan malah hari kelima garing eneh. Ya ketimbang mubadir akhirnya tak masak wingi ora bae Lur. Nun tetap jaluk ganti rugi." Pak Lurah tidak ada kewajiban mengganti rugi. Kenapa? Karena ada durasi expired. Mau expired telung dina kon dina kelima jaluk ganti rugi, maka sing nemu tidak ada kewajiban untuk mengembalikan. Kok tetap ngotot ora bae Lur? Nun tetap jaluk ganti rugi kok. Pak Lurah boleh jawab ya kae nang Blumbang. Boleh dijawab seperti itu karena ada durasi expired yang pendek. Tapi jare kitab I'anatul Thalibin jenengan nemu apa baik, tapi mboten nonton kesempatan waktu untuk ngurusi. Kayak nang Taiwan niki kok gambaraken sing wau. Nang Taiwan niku kan nemu kok tidak langsung dilaporkan kepada pihak berwajib, maka yang nemu disebut yang nyolong. Resikonya gede banget niku.
Lah tapi teng kitab I'anatul Thalibin pun aturannya ngaten. Kalau panjenengan nemu sesuatu tidak ada waktu untuk ngurusi niku dompet kagungane sinten, maka jenengan cukup menggeser barang temuan di bahu jalan. Tapi gesernya unik niki kitab I'anatul Thalibin. Gesernya cukup pakai suku, pakai samparan, pakai kaki, tidak pakai asto. Kenapa justru tidak pakai tangan? Soale indra perasane tangan kalih suku niku lebih tinggi indra perasane tangan. Contoh nemu dompet tapi mau ngarep geser tok, tapi kok mindah dengan tangan, mesti nih mikir pikirannya, kita neng dompet antep temen ya, jangan-jangan ke dompet arep gue nyalon bupati,